Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys semuanya, sekabehane. Kenalke ya, aku Widya. Aku wong desa. Wong Pati asline guys. Cuman yo merantau kawite lulus SMA nganti seprene duwe anak bojo wis welasan tahun ning kota Semarang Kabupaten iki, tapi aku manggonku wis ning Ungaran karo anak bojoku. Nah, iki guys, aku iki lagi sinau YouTube ngono. Kepengen belajar utawa sinau wektu ketimbang aku tengok-tengok ya guys ya. Tengok-tengok ngopo bar ngomong ngono, mending aku tak ngonten wae, aku tak gawe vlog mbuh kuwi piye. Apa anane wis keseharianku wis saben dinane aku ngopo, mbuh masak, mbuh ngomong, mbuh ngopo wis angger tak video wae ya guys. Daripada mubadir ngopo tengak-tengok turu-turu wis tak lebokke YouTube wae. Syukur-syukur iso dadi kenang-kenangan sok mbene nek aku wis ora ana ya guys. Muga-muga ya aku iso ngeki ilmu utawa manfaat kanggo sampean-sampean sing nonton yo guys. Yo mungkin mbuh mengko aku kontenku masak, mbuh ngajari sinau anak-anak, mbuh jagongan karo bojoku, mengko tak gawe konten yo guys. Pokoknya sembarang kalir wis guys. Disimak wae. Rencana yo akeh nanging yo mbuh mengko kepiye. Ya wis ngono sik yo guys ya. Aku tak lanjut masak mengko videone lanjut nih masak mengko yo guys ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.